Deretan Seniwati Lutruk Modern Citra Baru akan membawakan gending-gending campur sari ala Citra Baru. Selamat menyaksikan, semoga terhibur. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu pepanggihan kalian Lutruk Citra Baru, Lutruke arek-arek Surabaya. Dalu menika Citra Baru pentas wonten Desa Randupukah. Niki wonten cacahe wonten 9 waranggana. Ingkang sisih nomor setunggal niki Mbak Kumala, kaping kalih wonten Mbak Via saking Surabaya. Wonten Mbak Dewi saking Trawulan, Mbak Nesa kaping sekawan saking Kota Malang, kaping gangsal wonten Mbak Ines saking Lamongan Kota. Ugi wonten selajengipun Mbak Widuri saking Gresik, wonten ugi Mbak Sintia saking Onde-Onde Mojokerto. Ugi wonten Mbak Ragil saking Mojokerto. Saking Mojokerto ugi Mas. Oke, baik. Nggih, dalu menika pentas wonten Randupukah hajatipun sedekah bumi nggih. Langsung kemawon tembang wiwitan Kang Mas disukani perahu layar Mas, monggo. Bareng-bareng Citra Baru. Kemudian kula Abah Surata sugeng dalu Abah. Monggo mriki sugeng dalu Mami. Mami Ira sugeng dalu. Mbak Widuri, nggih Mbak Widuri timbali sesepuh kula Abah Surata. Ayo Abah. Kehormatan Citra Baru dalu menika. Monggo Abah. Citra Baru lagi. Iya. Ayo Mbak Widuri.
yogane matur sembah nuwun. Napa, Bah? Jula-juli Prabalingga Gunung Bromo. Ayo, Bah. Pokoknya dinane Abah. Anak-anakku sayang Abah nanti dilingkari ya, sayang Abah di tengah. Ayo kita hajar Abah malam ini. Monggo Gunung Bromo Prabalingga. Spesial buat Abah Suroto matur sembah nuwun. Melingkar sayang. Kita goyang bersama Citra Baru. Ya. Kenang Brahma nyoto kondang tekan bangsa manca. Gunung Brahma klebut mata abah kok tengah Prabalingga kaya ngenut ae dasar nyata hendae suasana kalah Rama kinonjang prajalma. Ayo Bah Prabalingga
nyata kondang tekan bangsa manca Gunung Bromo klebu tlatah Prabalingga kinebengan kabut dadi mega kawah Rama kinonjang prajalma ayo Gunung Bromo kinobengan hasil tepung gelang ayo ba yen sinawang ombake laut samudra matur suwun dasar nyata hendae suasana tawa modho padha hanya takno ayo ba Gunung Bromo nyata kondang tekan bangsa manca Gunung Bromo klebu tlatah Prabalingga kinebengan kabut dadi mega tawa muda padha nyatano Prabalingga kinobengan hasil tepung gelang yen sinawang ombake laut samudra dasar nyata endahe suasana kawah Bromo kinonjang prajalma Prabalingga nyata kondang tekan bangsa manca Gunung Bromo klebu tlatah Prabalingga ayo abah kinebengan kabut dadi mega tawa muda padha hanya tak ger ngelu aku bah arek-arek botok kadon ayo anak-anak disuruh ngepang sama abah ayo diambil kepangnya satu dua tiga. Monggo. Sebelum ngepang bagi-bagi gini. dulu. Atur sembah nuwun Ya, abah anak-anak bah, anak-anak bah. anak-anak Anak-anak. bagi-bagi oh ya, ngepang ya. dulu nanti disawer sama abah gur Iya. Ikan sini sing. boleh di depan 4 di belakang 5 ya sayang ayo sampe di belakangnya siapa Oke. lha ono bah sing gede bokonge sampe tetno Belakangnya sapa? atau ya Sabar. siap siaga ini sayang jarannya sayang siap siaga ayo ayo iki lho botahe yo ayo bang ayo bang ser matur suwun ayo bang Dina minggu sing
nganti lengeser srangeng ini anak kene aku nunggu ngome ayo abang Tak SMS rambalesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku pipimu mesti tak ciwang sawer ciwang bang ciwang lala ciwang wayahe wayahe bayae sik ya bayae alara kaya keting iki mangan Bapak pajake nek mboten ditambahi mboten muni batrose. Tambahin oh. Nggih, mboten muni nggih Pak nek mboten ditambahi nggih. Leres tambahi sakno. Kurang, Bah. Kurang. Angin stempel be. Lunging mekar lan semi puspita taman sari manglung manungsa wengi kalawan ulane dadari ayo abang ngambarung sasmita sang kumbang wewayang rangsang pucuk sarine kembang itra baru kusumane ratri mangsa wiji kinanti
pucuk sarine kembang ayo nih kusumane ratri mong sawiji kinanti mamatri sajreng ngombe jarane ngombe Bang panjenengan hantane sa ati bawi ayo sangrino kusuma Kaya. aduh Sekedap Pak nggih, cek mimik pisan kas jarane. Nggih, ayo Bah. Sembarang kok nek gak ping 3 gak jarene. Jula-juli retek. Ah, ayo mimik pisan kas. Entekno kabeh Bah, entek gelek maneh pokoke. Pokoke mbok niki ira-irakno anak-anak. wong kaya gedang ya masuk elaelo sirama manyang solo Adepe rono Bah. elaelo kok turu tak turu ngireng Alah dia. boro-boro padha joro bandar nener pisaut tulo syukur-syukur napeno Jawa tak eloki sak umur-umur Wong kaya ngene rasane tempe. Wong kaya kentang digawe rawon. Wong kaya ngene lho Abah, rekasane wong nyambut gawe. Wong kaya bayang digawe lakon. Ayo rek, wong abang ora luntur. Wong sing ijo maliye Ayo, putih. Wong bujang maneh lo Abah ora ngluyura. Sing duwe bojo ora tau moleh. Wong tak rewangi handuduk somor. Ngombe kari senenge diwalik Bah ora melu ngombe. udan Duh, Jawa Pak. Jawa. Rumangsaku kok ora, kumang ya mari diudani lho Pak. Monggo mendekat mriki mawon celak sindene merapat. Dolak ngene lho. Apa? Mimi. Nggih, mugi-mugi Jawae ndang ngalih nggih, mangton iki. Pripun, Bah? malih sembarang Bojo 2. Bojo loro loro. simpatik kan sayang. kali lewung Ya, simpatik kata-kata.
Lho, Pak, kendangnya doblong. Nggih diwalek to, Mbak, diwalek. Kendangnya doblong, Pak. Arek-arek. Sing abang lho, Mbak. Pun ku atas, Bu. Jawae mek sekedap tok kok manten iki nggih. Terang. Je, ayo ndang gake bojo loro. Dongakno terang, randu buka bergoyang. Sesarnya citra baru. Ayo, Pak. Nyanyi goyang. Digoyang bareng Citra Baru Budaya Official. Terima kasih. Abang biru lampune disko. Awakku kurmas pikir bojo loro. Bojo sing ngenom muter njaluk pajero. Sing tuwa njaluk Civic Turbo. Ayo Momen ora bisa turu. tersuwun. Mikir butuhe, mikir belajane. Anjaran saiki momen sirahe. Ayo! Telung dino oleh rono. Telung dino bali ning kene. Sing sedina kanggo sapa? Sing sedina kanggo wong liya. Nggih. Ya lewong. Lewong. Aku dorong, Mas. Aku dorong. Makasih. Diwalek ta? Diwalek. Digoyang bareng Citra Baru. Abahe napa? Oh, dorang. Oke, mantan iki nggih. Oke. Citra Baru. Dadi liwang atiku nalikane sepisan katamu. Wong bagus dadi lagu uda ati rinten siang dalu. Yo Kinerban jiwa raga ngundang rasa tumetes sing kapuk. ayo Bang. Lirengmu ya isakara datan bisa ngeluluke hatiku. Ayo Bang, Ikon ngenteni liwonge ati kaatno jami. Buka dadi sawiji senadyan abot tak lakoni. ngombe sik. Ayo Bang. Wayahe Bang. Wayahe sing abang dorong metu, Bang. Loh, dorong tok karek enake kok iki. Santapan ditorahku Mriyes liramu Radyo ing sisiku Mugi Gusti ngilangi tresnaku bakal ginawa mati. Jak. Ayo yang jauh mendekat, yang sudah dekat semakin merapat. Ge ono sing payungan terpal, payungan kloso, monggo sing dereng niki Abah Surata sampun. Matur suwun. Sambal kemangi, nggih lintune monggo.
Mendekat mriki lho mangke Jawahe terang. Ya Allah. Ayo ayo ayo. Gemes. Oke. Nggih. Pripun? Nggih. Sambel kemangi dorambak gemes. Niki kendangnya doblong. Niki sampean 20 aku sing 10. Monggo. Oh keliru Pak Lek. 20 siap monggo. Kelake
wonten sing nyuwun larang udan versi Samboyo. Jarine lek mesisan bres ngono Pak De. Boten mantun iki ngalih kok udane. Larang udan versi Samboyo Pak. Monggo. Citra Baru.
insyaallah panggih Jawa menika Jawa berkah. Sing mungon wonten mriki dalu menika insyaallah panjang yuswane kathah rezekine nggih. Berkah barokah kangge warga Randu Puka sedaya kemawon ingkang sampun rawuh. Nggih ya Allah. Kendang nyengkring ngono lho. Nggih napa niki mau? Jambu alas. Oke, dikasih. Nggih, monggo jambu alas. Kelingan manis sesame. Manis sesame. Tresno lan kasih sayange Arep atiku akon melu duwene. Diwayu Mbak Ine. Iya. Nelongso rasane ati. Sumpah ning hati yen kula dijadi kawin. Tekad ning ati ora bakal urung ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Senang lan sedih ayo padha dilakoni. Nggih, cekap semangat kreator kula saking kanca-kanca Citra Baru Campursari bilih wonten lepatipun nyuwun gunging pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.